Mas Didik. Ngantri ge dawuh. Dawe Bapak Kades ndung jeleng dangdut ndung jeleng. Hah? Nggih lho, Pak. Iya. Oh, nggih. Pak Lurah niki Lah, Pak Lurah niki senajan to Bapak nasional, Pak. Sinaosa Bapak kaji. Heeh. Ning beliaunya tuh jiwanya tuh tetap remen kalian budaya, Pak. Amin amin. Wayang ya seneng, dangdut ya seneng, campur sari ya seneng, keroncong ya seneng, sedaya remen. Iki sing dalani beliaunya tuh jiwanya nasionalisme, Pak. Kula Betul. didongake Nah. iso dadi kaji sing mabrur. Loh, saestu, Pak. Niki ajeng Contoh. loh, Contoh, dilukas kula ngulon, Pak. wong ki manusia Alhamdulillah. itu manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nggih. Tembungnya apa? Fafiru ila Allah, dikembalikan kepada Allah. Nek kun payakun atimu kuwi niat insyaallah orang golek ragak mesti entuk hidayah budal ngulon. Kok kun fayakune roh ya kun kowe. Lho, kun payakun ki nawaitu niatmu kuwi lho. Kun fayakune nek pira? Ayo satu nggih to, Mas. Ngono. Kun fayakun ki nek telu. Kun payakun kok telu ki apa kuwi? Kun ki nek telu. Apa kuwi? Kun sing madangi jagat, Terus? kun sing ngangklak jagat, kalau kun sing nggawa rezeki. Wah, jangan lurus ke Pak niki Pak. Sik. Oleh ilmu ini pedot Mas aku, Mas. Kun enek telu. Enek telu. Kun sing madangi jagat. Kun sing madangi jagat iki kunang-kunang. Ngalor ngidul mulup lip-lip kuwi madangi Pak, ya jagat. kuwi ya. Lho, iya. Ciptaaning Gusti Allah. Iya. Iya. Kun sing madangi jagat kuwi Kunang-kunang. loro. Apa? Kun sing ngangklang jagat. Kun sing ngangklang jagat kuwi kuntul. Ngangklang jagat miber saka sawah kene pindah sawah kaon. Iya iya. Ya ora? Kun sing angka telu gawa barokah. Kuwi kundangan. Budal selamatan mulih gawa berkat. Tapi hati-hati, enek kun sing gawa cilaka. Apa kuwi Mas? Kunduran truk kuwi hati-hati kuwi. Kuwi mesti bongko biasanya. Iya. Kun sing medeni anakmu enek. Apa? Kuntilanak.